Cetha terwaca ngeglo ngluruh garah purna daten wonten sedya darmanipun ingkang karempit. Babaring pangandika saking para kadang juru panawung krida ingkang dipun salirani dening panjenenganipun Adi Mas Wahno. Kanthi menika kepareng kula ngaturaken sewu-sewu gunging pamatur nuwun ingkang tanpa winates. Ewondene lumadi wonten ing adicara ingkang lajengipun nenggih lungtinampining ringgit kayon. Pramila dumateng tetuwa ingkang sampun piniji nenggih Bapak tetuwa tuangganing Desa Ketundan nenggih panjenenganipun Bapak Sucipto kepareng hamasraken ringgit kayon dumateng panjenenganipun Ki Dalang Yusuf Angsor. Sasana wekdal kawula sumanggaken dumateng para-para ingkang sampun piniji. Paripurna lungtinampining ringgit kayon minangka pratandha cetha bilih pagelaran ringgit wacucal wonten ing kalenggahan menika kanthi hamedhet lampahan Panca Wahyu Manunggal sumedya badhe kawiwitan. Pramila kanthi menika ingkang piniji agemani wus nderekaken lumadining adicara wonten ing kalodhangan dalu menika purwa madya wusana tansah hanglenggana kathah kekiran makalpatanipun kepareng kalawau tansah tumadah lumuntir ing samudra pangaksami. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kasewakan busana aneka warna. Puspita ning Udyana rengking pandhe Narata Apra prabanya kang sumirat. awigna mastu Purama sidhem aum awigna mastu purama sidhem silat mringgang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langining mlebu tumaksa tantun lambang budha jinantur tutur kadala tetula tulat mling rabding parabdya winisuda traing kang dinama dama pinardi tameng lalata mangga tekap wusananing guwita tau renggeng merlambang matumpa-tumpa marema panggung panggeng panggunggung sang purwaning kota sejebyar dumadining wayang purwa perwakaning kandha narik tuting basa dongeng dina ngemu surasa yen aras saya karaos mulat saruwang rasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wis rinakup jaing carita lebeja wis kagelaran juling pagelaran ya Gusti Jatira mriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra Daru Myewang Kartika wis kunarba kudrating kawasa sahari ratri angidri bawana purwateking duksina gilir kemandi temadati pitanganing dina sasi warsi windu kang Dodok lan tangkar temangkarta isine ra membuntaya jamateng krembyat dadi padhange ngutu-kutu alang atuga Buronono myang bronto dadi branan tanpa wijalan padhang tarawangan sinari sanghyang retnang kang rasa murbawani jagat munggeng jagat wetan tuk munggup-munggup munggeng ngalengan wukir abang perngangga lamun gaek saya andilat-dilato bumi. Oh. Saya dangu sumurmu Sang Hyang Ngarka katon semeblakanan gene abang esmu jenar kabur bawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo uru-uru yamangku gunung ingkang biru maya-maya pucing gunung kinemelan gedanu kasil ing para bancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu seleng kawula dase diniwarsa angupaya buga garap tegal sawahi angluur sirur tatanan pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune anggiring raja kayane sawanana purembagan sumur wangi Sang Hyang Ngarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sawe buyatara betejar pun kukuwung paranti datan wonten ingkang amadhani kekunging praja negari Ngamarta yen praja negari Indraprasta yen negaring Batana Kawarsa yen Cintakapura yen negaring Wisamarta yen negaring Wonomarta apancara kula pambekane kandha syarat ring mangke krana negari Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapantaya binawi tinampi ombeng samudra binanglangun kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakreng pewisik samene grebing jurang corong kinebung gosirung kinarya sesing peksilawet miyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tebih saking pintasan sosinan suanane mumat sinamatan daya dinayan sawiji semapan seditan jajiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semono lagi mancik mring jaman kencana panjang punjung pasir pawukira jinawi gemah ripakarta tata turta raharja dasar negara kang gedhe bori padhang jagat dhuwur kuku serta tatu kuncarane turta kasusuring panca praja sinten ta wau ingkang pareng asta pusarang adil bangsa negari Ngamarta menangira den ucapna dosa namani sanata dosa 10 nama wis mestani anengge jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Prabu Puntadewa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Prabu Darma Wangsa ya Sang Prabu Darma Putra ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangga ya Sang Prabu Yudhistira nalindra pepakuning bumi ingkang anggung anjejekaken kataman harisa juga lenggah aning madaning dampar kencana datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Dharma Ngejawantah Binayang bayang sangjaning para hapsara hapsarigung. Widodara widodari satemah kaya dene ngebayaning pasewakan negari Ngamarta. Lah sinten ta ingkang pareng caket dene mangarsa muhung kadang nata saturing Jodipati ya saturing tunggul pawenang. Nenggih panenggahing Pandhawa kekasih Sang Raden Arya Werkudara. Ya Raden Bimasena, ya Raden Bratasena, ya Wijasena, ya Kusuma Yuda, ya Kusuma Diloga, ya Sang Gandha Wastratmaja. Satrungga kapitisa godheng wong Simparjaja turta kasinungan kasekten inuwi. Bebasan pinata mendhat jinala mender tinumba benggung sinuda putung. Pramila datan mokal ditadosaken bebenteng tinanggulang ing praja negari Ngamarta. Sumambung ing pasepanira pamadaning Pandhawa Sang Raden Arjuna saturing Madukara. Ya Setya Margana ya Pamadya kumbang ali-ali ya Sang Kunthi Wibaja. Dupi mulat ing wonten pepengeraning Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Anenggih wragiling para Pandhawa. Saturing sawut jajar ten bumi Ratawu. Nenggih Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa. Ya Raden Pinten Tangsen. Prandene tidhem jinemadaning pasewakan negari Ngamarta datanana banek walang miyang alisik. Datanana ing kawula ingkang mantun anyabawa muhung swantening gongsa ingkang mijil saking madaning sanggar pangrawit. Data pangiring Arawiranata ing Mandura Sang Prabu Baladewa. Ya Prabu Balarama, ya Wasi Jaladrawaning Pintaka Krasana. Pramila sak mangkarsa medharing sabda pangandika Sang Prabu Darma Kusuma temah kawedharing lisan. Om. Rire sarata palawana ting arano. Tresing karsane radening kanyop. Manis iraning Gusti. Ning kamal merah ingsun. Satemah kaya wong lampah mimpi. Jawa mulat sirnaning lawan. Wong agung padha kalepyan satyane tanpa kadya sacipta-cipta tanpa kang raton raton rantas wong agung nesgo mira sutireng wirang sre lalis ingkang ciletan toleh ing cilik ira. Wong alim alim pulasan jaba putih jero momang sah maksiat matat maton minum air paumpaan suci ngentosi kelare mung kinarya kapos wadon nirawadon ira prabaweng saloka rukmi kabeh-kabeh mung marana tingalira. Oh. Anjreng kang puspita rum kasiliring samirana mre Sekar kadung ngas gandanya ong ong maweh raras retnaning driya ong ong Niwang agung muga ngayomana mring praja negari Indraprasta sakukupanipun nun mangke Kanjeng Kaka Prabu Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura Kaka Prabu Balarama ngaturaken kasugengan pambagya raharja sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura anggenya sampun kestu rawuh wonten praja negari Indraprasta menika Kanjeng Kaka Prabu Kaka Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Kaurwaya upana jagat Patendra Jaladewaku. Nuri Kyai kepareng padha Kyai Prabu Darma Kusuma miji dhumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sawanipun wonten praja negari Ngamarta anampi pisungsung pambakti raharja saking paduka Kyai Prabu Darma Kusuma. Babar pisan Kyai sawanipun arakanta ing Mandura kinantenan karaharjan tebih saking Rubeda cinaketna mring Karahayon. Mewah wilujeng pisanipun ingkang raka ing Mandura datan kantun kula ngaturaken salam taklimipun. Ingkang raka ing Mandura kunjung wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Haji. Inggih Kaka Prabu, anggen paduka paring pasugata tuwin salam taklim wonten ngarsanipun ingkang rayi sampun katampi. Kinarya Cundaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesangipun ingkang rayi pun Darma Kusuma. Mboten langkung mugia kasekecak lenggah paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura. Kaka Prabu Balarama. Wah iki Yayi. Sampun boten kerang praga pisanipun ingkang raka ing Mandura. Samangke wonten praja negari Ngamarta menika Yayi Prabu. Wah. Baladewa kakangku sarawe bule kakangku Werkudara ngaturke basaku katuruk kunjung ngersani Baladewa kakangku ing Mandura anggon purawuh ning praja negara Ngamarta sampengga iki. Baladewa kakangku kadangipun Kakang Yayi Bratasena ya Werkudara Jodipati tunggul pawenang sing gedhe pangapuramu sadurungipun Kakang matur nuwun ngersaning Adi Werkudara. Yo Baladewa kakangku kepiye? Yen to lumrahe. Yen to peranganing Pandhawa liyane kayata Yayi Arjuna apa dene Yayi Kembar atur bekti ana ngarsaning pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning atine Baladewa. Nanging sing gedhe pangapuramu Gandeng sing ngatur pambagya sartane atur sembah bekti. Ana ngersane Baladewa kuwi ora kejaba mung kadangku ing Jodipati sing gedhe pangapuramu Werkudara. Sembahmu ora tak tampa, ya mung pangestune kakangmu ing Mandura wae tampanana. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Wah, apa lupute Werkudara? Apa dosane Werkudara? Teko samengko bule kakangku ora nampa sembahe Werkudara. Ning atase yen to mengko mesthine Arjuna ngaturke bekti ana ngersane Baladewa kakangku mesthi wae ditampa sartane diparingi pangestu saka ngarsane bule kakangku ing Mandura. Nanging kena ngapa banjur Werkudara ingkang ngaturake kaya mangkono pambekane Baladewa kakangku. Werkudara, Baladewa kakangku piye? Sak jagat iki wis padha nyekseni sartane wis padha mangerteni lan wis padha priksa. Yen to ingkang keduga kuwat nampa sembahe Werkudara kuwi ora ana kejaba. Ya mung dewane Werkudara ingkang tansah momong kelawan jagate adhiku Bratasena, ya kuwi Sang Hyang Ruci Bathara, ya Sang Hyang Bathara Ruci. Wedine yen to mengko nganti pun kakang nampa sembahe Werkudara, engko gek-gek yen to Baladewa nampa sembahe Werkudara, nggo aja ana apa-apa ingkang tumanduk ana ngersane Baladewa ing Mandura. Wedine yen to mengko nganti pun kakang kuwalat yen to ngasih keduga wani nampa sembahe Werkudara. Ya wis, tok tampa sakarepmu ora mbok tampa ya ora dadi ngopo, ora ndadekake sawijining perkara. Wah, ya mung lumrahe ning pasewakan yen to ana kadang taruna ngaturke sembah ana ngersane kadang Werda kuwi wajib ditampa. Ya Werkudara, Baladewa kakangku piye? Nadyan kanthi kepeksa, nadyan kanthi sesek manahipun kakang. Sembahmu tak tampa kanthi srana kepeksa, pangestuku tampanana. Weno kono kapan-kapan tak jupuki. Lho piye to ki? Wujutaning barang wae, kon menehke kono kapan-kapan arep dijupuk. Jeneng wong menehi pangestu yen to ora lahir batin anggone nampa. Sengara iso ndayani marang uripe Werkudara nggone menehi pangestu. Tur meneh yen to aku njaluk supayane pangestu tak sekta selehke kono kapan-kapan arep tak jupuk. Jeneng pangestu kuwi ora iso mambu, pangestu kuwi ora iso bosok. Tak dadi ngopo yen to Werkudara ora nampa pangestune Baladewa. Ya, sembahmu tak tampa kanthi lega-legawaning ati, pangestuku tampanana. Tak gegem dadake jimat. Prayogana lungguhe Baladewa kakangku ana ngersane barep kakangku ing Amarta iki. Bulih kakangku. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna ya tak tampa pangestunipun Kakang ing Mandura wae tampanana. Permadi inggih sanget anggen kula pundi dados naja jimat. Mugi ndayani dumateng kasantosanipun ingkang raying Madukara Koko Prabu. Ya. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Inggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi kembar sawu jajar lan bumi retawu pinten tangsen ya tak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang ing Mandura wae tampanana Yayi. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat. Mugi kaseketsakna rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya ya, Yayi kembar. Kaya wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang sakmengko ning Praja Negara Ngamarta. Nakula Sedewa. Nuwun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu lepatipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula nyadhong dawuh. Tuwin mbok bilih kepareng wanyendu dumateng aturipun ingkang rayi, mbok bilih kula kanggep kama wantun tuwin kula kanggep lancang. Anggen sakmangke sayekti kula namung badhe ndangu dumateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih rawuh wonten Praja Negari Ngamarta sajak ngemu wigati. Koko Prabu saestu ingkang rayipun Darma Kusuma sampun sawega nampi dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Keparenga sakmangke paringa dawuh wonten ngarsanipun ingkang rayi pun Puntadewa. Ingkang rayi sumedya nampi nganglungaken jangga tuwin ilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. ing Mandura Koko Prabu. Yayi Prabu kula nuwun panggih. Mbok bilih sekintenipun ingkang Raka sampun dipun paring kekalodhangan tuwin Purbawasesa. Anggen kula kedah matur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Paripaksa kula kedah matur wonten ngarsanipun Yayi Aji. Inggih. Pramila nyoni dipalilam ugi tinebina saking Tulaksari. Ingkang Raka kepareng badhe majeng anggen kula sowan Yayi Prabu. Kasumanggaken Koko Prabu. Lalaramyan ingkang driya lewang candra katawangan sumuk ing das kato retan limo kapyataning ro ramremeng driya nawung ong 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 kakawung ing Yewang wisesa ingkang sepisan Yayi. Sayekti piswanipun ingkang Raka ing Mandura menika mboten mligi kula sowan wonten Praja Negari Ngamarta. Nanging sayekti estu anggen kula sowan wonten Indraprasta menika awit kula kambir parikedah manah kula nggadahi raos sigo lan merkewuh. Menawi kula mboten matur wonten ngarsanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Pramila ing sakmangke wonten kathah aturipun ingkang Raka ing Mandura ingkang sakintenipun damel cuaning penggalih paduka Yayi Aji. Sewu-sewu kalpatan kula diagung pangaksami Yayi. Inggih Koko Prabu mboten dadosaken setunggiling perkawis punapa. Pramila kasumanggakna rawuh paduka kula aturi paring dawuh Koko Prabu. Yayi. Yayi, kula wonten timbalan. Sayekti pisuwan kula menika bibar sowan wonten Praja Negari Ndrawati ing mengangkah kula arsa sowan wonten ngasanipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih menika pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Nanging kucewaning manahipun ingkang Raka ing Mandura tuwin bingung-bingung. Penggalihipun ingkang Raka ing Mandura lumantar aturipun Nayaka Praja ingkang mapan wonten Praja Negari Ndrawati nalika semanten ngandhakaken bilih Yayi Prabu Sri Bathara Kresna linggar saking Praja Negari Ndrawati. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna sampun wonten tigang candra linggar tinuncat nilar dumateng kewajiban kaprajan negari Dwaraka. Kamangka mboten wonten baban ingkang mengondo kang sumindhe banon kang tinumpuk. Sedaya para kawula sampun sami pados syarat sarana kinarya kunduring tuwin timbule Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten sak mangke ugi gagar wigar tatanan karya. Malah sak mangke ingkang Raka ing Mandura ugi sampun sumandha. Pantaranipun tigang dinten utawi tigang ari kula mapan wonten Praja Negari Ndrawati. Anggen kula mapan wonten Praja Negari Ndrawati menika mboten namung kendel kewala, mboten namung mendel kemawon. Nanging anggen kula mapan wonten Praja Negari Dwaraka menika kula ugi ngupadi syarat sarana. Kula ugi sampun ngrawaken Brahmana winasih sewu sugata miyang para nimpuna. Kinarya ngupadi wonten pundi dunungipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna wondene sak mangke ugi gagar wigar datan antuk karya. Pramila sangka cibek bebek manahipun ingkang Raka ing Mandura Yayi. Wontene kula kedasowan wonten Praja Negari Ngamarta, kula kedasowan wonten ngersanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Awit menapa? Menawi kula mboten ngaturaken babagan perkawis mendranipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, kula kinten badhe damel srana ajripun para Pandhawa. Awit nuwun sewu. Jagat mriku sampun sami nekseni bilih Pandhawa kaliyan para Pandhawa menika ngibarat kreta jaran sakusire. Para Pandhawa menika ngibarate kreta kaliyan wujudipun Turangga, Yayi Prabu Ndorowati nggih minangka kusiripun. Pramila nuwun sewu. Saben obah, sak pecak, tindak sak laku padha Yayi Prabu Darmakusuma para Pandhawa menika dwi tansah tetarosan wonten ngersanipun kadang kula ing Dwaraka. Pramila Yayi, bab perkawis menika kula sumanggaken padha Yayi Prabu Darmakusuma. Anggenipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun kadang kula ing Ndorowati pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Haji. Ya jagat pangestu ngara wayahku Bathara jagat. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Iya Yayi. Kepareng pangandika menapa? Mboten kateges kula menika badhe lirewa ing kewajiban nanging kula nuwun sewu. Babar kawis oncatipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula kinten sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu piyambak ingkang saged manggihaken wonten pundi dunungipun Koko Prabu ing Dwaraka. Karana kula nuwun sewu ingkang dados kadang werda paduka menika mboten sanes kejawi namung Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndorowati menika ingkang minangka kadang taruna saking paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Pramila sakmangke sedaya menika dados tanggel jawabipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa kakangku Werkudara wi. Mengko dhisik yen to kowe masrahke babagan murcane Kresna kakangku Ndorowati. Mbok pasrahke ana ngarsane para Pandhawa. Gusti aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Sing dadi kadang werdane Kresna kuwi sapa? Sing dadi kadang werdane Yayi Prabu Ndorowati ora kejaba mung pun kakang ing Mandura Werkudara. Kamangka sing atan saben saben wanci bareng kelawan Kresna kakangku kuwi ya mung Baladewa. Iya apa ora? Dasar kepara nyata. Kena ngapa malah para Pandhawa sing mbok utus satane mbok pasrahi babagan ucate Kresna kakangku ingkang linggar saka Praja Negara Ndorowati. Sabab pun kakang mangerteni yen to Pandhawa kuwi luwih cedhak sartane Pandhawa langkung caket kelawan Yayi Prabu Kresna. Tur meneh yen to iki mengko nganti Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ora kondur ning Praja Negara Ndorowati sartane ora kondur ana ngersane para Pandhawa. Ingkang kapitunan ora kejaba mung Yayi Bratasena sakadang Pandhawa jangkep 5 cacahe. Merga yen to nganti Pandhawa kelangan pamong, kelangan pujangga, kahanan ning Praja Negara Ngamarta iki mengko tak kira ora bakal bisa rahayu sartane ora bakal bisa tentrem yen to Pandhawa ora tinunggun nata Ndorowati. Gusti, sing dadi ratu ning negara Ngamarta kuwi Puntadewa apa Kresna? Teka Baladewa ngendika sing kaya ngono. Sing dadi nalindra ning Praja Negara Ngamarta ora kejaba ya mung Yayi Prabu Puntadewa kadang ing Ngamarta. Nanging kena ngopo? Baladewa omong yen to ngasih Kresna ora bali ning Praja Negara Ndorowati, kanan Praja Negara Ngamarta ora bakal iso tentrem. Wah, aturmu ingkang kaya mangkono mau padha karo Baladewa kakangku wis ngempuke watu ngatoske banyu. Padha karone Baladewa kakangku kuwi ngiyas sartane ngepal ngembe kelawan panguasane barep kakangku. Tur meneh yen to pancen Kresna kakangku oncat saka Praja Negara Ndorowati kuwi pancen kudune wis dadi tanggung jawabe nayaka luwih-luwih kadang werda kaya to Baladewa kakangku ngupadi ana ngendi dununge Kresna kakangku. Pun kakang wis golek yen ning ngendi papan dununge pernahe, pun kakang ora nemokake sartane ora iso manggi Yayi Prabu Kresna mapan ana ngendi. Banjur yen to samengko Pandhawa dipasrahi supaya ngupadi ana ngendi dununge Kresna kakangku, apa mbok kira bakal iso rampung perkarane? Werkudara, Baladewa kakangku. Saiki pun kakang tak takon. Piye? Pandhawa kuwi ngibarat kreta sak jarane, Kresna kuwi ngibarat kusire, ya apa ora? Yo. Yen to ngasi kusir utawa kreta sartane jaran ditinggal marang kusire, apa kira-kira ora mbutuhke marang kusire? Yo, pancen bener. Kreta kelawan jaran ora bakal iso mlaku yen to tanpa ana ingkang ngendhaleni ya kuwi kusire. Nanging apa apa ana jamak lumrahe? Kusire sing minggat, kusire sing lunga, kreta jarane golek ya apa pantes sartane apa kanan kaya mangkono kuwi lumrah. Yen to pancen kusire ora iso ditemokake, ya kuwi Kresna kakangku ora iso bali ning Praja Negara Ngamarta ngendhaleni marang para Pandhawa. Wah, ngibarat kreta jaran wong boyo golek kusir liyane ora sadadak golek Kresna. Lho nanging yen pancen bener aturmu Werkudara. Yo. Ya pancen bener. Ora ana jamak lumrahe yen to kusire lunga banjur kreta jarane golek ya ana ngendi dununge kusire. Walah dalah. Walah, endi adi kok intelektual kaya kowe Werkudara. Walah. Jelah. Yo. Nanging tak rasa pancen para Pandhawa ora bakal iso semulur lakune yen to tanpa ana pengendhaline Yayi Prabu Ndorowati. Aku tak takon, piye? Tembung kreta jaran sakusire kuwi ramung pak saumpama. Kuwi ramung sawijining ibarate Pandhawa kuwi kreta sajarane, Kresna kuwi kusire. Nanging Pandhawa ki dudu kreta, Pandhawa ki dudu jaran. Nanging Pandhawa kuwi menungsa, Pandhawa ki satriya. Mula aja mbok padhake jaran, aja mbok padhake kreta. Wah, yen to pun Pandhawa mbutuhake kusir, tak kira ora sanggup pati Kresna kakangku luwung baya golek kusir liyane wae. Yo yo Werkudara, wah jan. Omongan karo kowe iki ora enteke kaya omongan karo dagelan. Yo. Tak kira babagan murcane Yayi Prabu Ndorowati iso dipenggalih karo mlaku. Baladewa kakangku, piye? Yen to pancen kowe arep masrahke Pandhawa, gagasen, gelaran, gulungan, pikiran luwih dhisik, aja nganti mengko getun tembe burine. Mergo kanan kaya mangkene iki. Anggone Kresna kakangku oncat ninggal kelawan para Pandhawa, tak kira Pandhawa ora bakal ana perkara apa-apa ingkang samangku duga nemahi marang praja negara Ngamarta. Baladewa kakangku. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng datan posusila. Mijil dukanira sang narpati ponang karot kanan riwe kumriwis bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murut dadi dahana. Ong ong ong. Didemadaning pasewakan negari Ngamarta laku semanten nata ing Ngamarta amung dinter ing Mardaya. Dupi menggalih babagan wonten pundi murcanipun ingkang Raka ing Ndorowati nengki Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten dadosaken kanyor pinangka warju kanyujare wong aganten warju jare wong kecoh. Nginang durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyang arsa tangkeping mriko masih ban bono amuk apa to kang dadi darunane. Ora ana macan apa dene gajah ingkang medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun nalindra saking tlatah sabar ingkang wonten miyang sangganing Murasiba. Minggah wonten ing Datula Praja Negari Ngamarta galea galea kaya bareng wonten anggap akar cengak sangganing para kawula kancana daya yak yak jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Kang Nuwun. Hot. Hei. Hehe. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra. Ae ana ae ana bale lumut ambrek genggeng awita dedenceng dencengan. Oh, ya jagat pangestu ngara wayahku Bathara jagat nuwun mangke Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa. Anggen kula nampi pamrayogi saking paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Teka sakmangke kapireng alokipun Sang Hyang para kawula dasih bilih wonten dayoh utawi tamu ingkang sowan rawuh wonten paraja negari Ngamarta Kaka Prabu. Mboten pangling mriku ingkang minggah wonten ing Datulaya. Menawi dipun titik saking busananipun menika Nalendra saking tlatah Sabrang Kaka Prabu. Walah dalah. Yayi. Nuwun mangke. Ingkang raka ugi mangertosi tuwin kula ugi nyumurupi. Praptanipun Nalendra menika menawi katitik saking busananipun ingkang mompyor. Wah. Nganggo gelang rantai ngiwa nengen. Jam tangan ngiwa nengen. Sikile nganggo rantai ngiwa nengen. Kalunge nganti ngrompyong. Iki menungso jane apa menungso jane apa kirik iki. Walah dalah. Nanging emo semanten pun sewu Yayi. Kula aturi andang dhumateng sowanipun Nalendra menika. Menawi wontenipun Nalendra anggenipun sonten praja negari Ngamarta menika badhe nentremaken kawontenan praja negari Ngamarta. Paduka Yayi Prabu Darmakusuma kedah nglanggahi bawa laksana minangka Nalendra. Nanging nuwun sewu. Menawi praptanipun Nalendra menika namung badhe mbubuthek banyu bening kawontenan wonten praja negari Ngamarta. Paduka Yayi Prabu sampun ngantos cawe-cawe. Kula piyambake badhe jangkah dumateng Nalendra menika. Inggih Kaka Prabu ngaturaken panuwun. Mugi kasekcakna lenggah paduka. Ih, sampun wonten Kang Prayogi Yayi. Nun mangke kisana. Sampun kininten kula tumambo yekti saweg sepisan menika kula wanuk. Jengandika menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Nuwun mangke kisana, sampun ngantos kininten kula tumambo yekti saweg sepisan menika. Anggen kula wanuh. Jengandika menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Kisana paduka Nalendra saking pundi kisana? Kaka Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Nyun pangapunten sajak Nalendra menika mboten midhanget anggen kula andangu dhumateng praptanipun. Katitik netranipun tinarbuka nanging sajak semunipun kayata dene wong ingkang ngalamun Kaka Prabu. Nuwun sewu. Mbok menawi kirang suwang sora anggen paduka andangu dhumateng Nalendra menika radi sora sekedhik Yayi. Kisana sampun nginten kula tumambo yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Kisana paduka Nalendra saking pundi? Kaka Prabu kados pundi? Langkung sura Yayi. Sampun nginten kula tumambo yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Kisana paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Kaka Prabu, Kaka Prabu. Menika kados pundi? Mbok kula nyuwun tulung dipun jawelaken. Walah. Dinalin dayoh ratu siji kupinge bosok kono. Kula jawile Yayi. Inggih Kaka Prabu. Iya, wonten dawuh, wonten dawuh. Nuwun pangapunten, nuwun pangapunten. Wah jan. Ya ora krungu kok ya. Ademe ora umum. Kula menika wong gunung ning munggah gunung kademen menika kados pundi. Nggih, nggih. Wonten dawuh, wonten dawuh. Sowanmu wis didangu karo Ratu Gustimu lho. Lho. Sowan kula sampun kadangu. Wis. Oh iki, iki. Nyadong dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun. Nuwun mangke kisana. Sampun nginten kula tumambo yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Wah, lha inggih, inggih. Inggih, matur sembah nuwun. Menawi paduka andangu dumateng pisowanipun ingkang abdi sowan kula piyambakan kemawon. Nyuwun mangapunten Kisana. Mboten kula menika mboten angletaken babagan kaliyan sinten anggen paduka rawuh. Nanging panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Pangestunipun kula menika Nalendra. Inggih, inggih. Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Jejuluk, jejuluk. Jenengmu kuwi lho sapa? Nun, jenengmu iki lho sapa? Walah. Dangu ora krungu kupingmu bosok. Malah tak larak dhewe kupingku. Wo, jeneng to? Iya. Wah. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Wah, jan anting kula niki 30 gram dhewe. Dadi nyuwun pangapunten. Kuping kula menika radi ketutup, dados mboten radi mboten mireng. Hi. Menawi paduka andangu dumateng kula, menawi sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni. Kula menika Nalendra wingking saking negaring Garjita Waryan. Wontene jeculuk kula. Kula pun Prabu Soma Denta. Jelah. Nalendra ing Garjita Waryan. Senes. Senes, senes. Nalendra ing Garjita Waryan. Inggih, Garjita Waryan. Nah, leres, leres. Pun Prabu Soma Denta. Dede, dede. Kula pun Prabu Soma Denta. Inggih, inggih. Prabu Soma Denta. Lah inggih, inggih. Leres, leres. Nun mangke sinuwun. Wilujeng rawuhipun. Pripun? Kepareng wilujeng rawuhipun wonten Paraja Negari ing Amarta. Terus pundi? Kepareng wilujeng rawuh paduka raharja wonten Paraja Negari Ngamarta. Nun Purwaceng napa? Kepareng wilujeng rawuh paduka. Walah, wilujeng to? Inggih, inggih pun ket wau. Walah salah. Inggih, inggih garwa kula tiga. Koko Prabu menika kados pundi? Pun kajenge mirak modar dhewe. Anggepe apa? Didangu ora krungu kupinge. Wilujeng rawuhipun sinuwun. Pangestu dalem paduka Kanjeng Sinuwun kepareng wilujeng sowan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Rata Sinuwun ing Ngamarta. Inggih, inggih. Lajeng nuwun sewu ambok bilih kanggep komo wantun. Rawuh paduka sajak semunipun nggembel wigati wonten wigatos punapa sinuwun? Kepareng matur sowan kula wilujeng. Inggih wigatosipun punapa? Iku kupinge iki. No yo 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 yo. Wah. Lorone ora jamak. Kowe iki ditakoni wigatimu apa? Malah dhewe, malah slamet. Rumangsane apa? Kowe tak ciak dhewe lho kowe engko. Iya iki. Mbok kula aturi sabar to sinuwun, wong sabar menika lataripun jembar. Yo, ora gumun, ora gagas. Kowe ditakoni wigatimu apa kek matura? Iya, iya. Iya, iya. Kepareng matur ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ing ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata. Mbok bilih nuwun sewu menawi mboten lepat menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun pangapunten paduka menika sowan wonten Paraja Negari Ngamarta sanes wonten Paraja Negari Ndorowati. Dalem sanes Prabu Sri Bathara Kresna nanging kula pun Prabu Puntadewa. Lah nggih, lah nggih Prabu Puntadewa. Sanes kala wau paduka paring dawuh kula menika pun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, mboten kok. Kula matur nek paduka menika sinuwun Prabu Puntadewa kok. Mbuh. Iki kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih, inggih sinuwun Prabu Soma Denta. Kula tampi dawah sami-sami. Nggih. Lajeng menapa ta ingkang dados wigatosipun? Ingkang sepisan kula ngaturaken tebas siti sekul bintling ron klopo apurenta mbok bilih wonten lepatipun ingkang abdi pun kula niki sinten? Lampu. Pun Prabu Somadenta. Sinten? Prabu Somadenta. Pun Prabu Somadenta. Kathah lepan kula diagung pangaksami. Dawah sami-sami. Wangsulan omong dhewe disauri dhewe. Dasare ratu ngeyel. Wah, nganti ngelus dodo Yayi Prabu. Kula menika bingung kok Prabu. Nembe sepisan menika pikantuk dayoh mongko sajakipun kados bolot mekaten menika. Wontene wigatosipun ingkang abdi pun Somadenta sowan wonten Praja Negari Ngamarta menika sepisan tetinjo dumateng karajanipun para satriya Ngamarta inggih menika pun para Kurawa. Nuwun sewu satriya Ngamarta menika Pandhawa sanes kok Kurawa. Lah nggih Pandhawa. Inggih, inggih, inggih. Inggih, inggih. Lah inggih. Dungkap mongko kalih. Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula mriku dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula. Nalendra ing marang rajah. Inggih Ratu Gusti kula ingkang jejuluk Prabu Gagak Sinampar. Nuwun mangke Prabu Somadenta. Kados pundi? Paduka menika Nalendra, Nalendra Enggarjita Waryan. Nanging kenging punapa teka paring dawuh bilih rawuhipun wonten mriki dipun utus dening Ratu Gusti. Paduka menika Ratu Paduka menika Nalendra nanging taksih nggadahi sesembahan. Nyun pangapunten kepareng kula badhe nyuwun priksa menapa negari Paduka Enggarjita Waryan menika negari jajahan sinuwun. Nuwun mangke. Menawi paduka paring dawuh babagan negari kula negari jajahan menapa mboten, saestu negari kula sanes negari jajahan. Awit negari kula Enggarjita Waryan menika negari ingkang madeg piyambak, negari ingkang merdika. Inggih nanging nuwun sewu. Menawi salah satunggiling Nalendra anggadhahi sesembahan menika saged dipun sebat Nalendra negari jajahan. Mboten, mboten. Negari kula menika mboten negari jajahan, nanging pancen estu kula inggih Nalendra Enggarjita Waryan menika dados Nalendra tetelukanipun Prabu Gagak Sinampar Nalendra ing marang raja. Lah inggih menika naminipun negari Paduka menika negari jajahan. Mboten, bah, bah. Kula menika pun matur negari kula menika sanes negari jajahan. Paduka menika sampun ngantos ngeyel lho, Prabu Duryudana. Prabu Puntadewa. Nggih, Prabu Puntadewa maksud kula. Walah. Negari kula mriku madeg piyambak. Wis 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 wis. Wis, mbangane tak suwek cangkemmu mengko. Nggih. Matur. Nggih. Matur apa pilih mati? Matur. Matur apa perlune? Ditata, lahir batine diselehke. Nggih. Ngestakaken dawuh. Nyuwun mahapunten. Wah, ngantos entek ati kula. Tekan pundi leh kula matur wau. Inggih nuwun sewu panjenengan ingkang matur kok kula ingkang dipun suwuni priksa. Oh inggih inggih. Kula menika sowan dipun utus dipun dawuhi dening Ratu Gusti kula Nalendra ing parang raja pun sinuwun Prabu Gagak Sinambar. Wontene menapa ingkang dados wigatosipun sepisan kula badhe nyarosaken bilih Ratu Gusti kula Nalendra ing parang raja menika inggih menika pun Prabu Gagak Sinampar menika Nalendra gagah pideksa. Nalendra ingkang wengis sinten kemawon ingkang gadahi kalepatan mboten nyawang menika mitra rowang kekadanganipun piyambak antawisipun Prabu Gagak Sinampar menawi gadahi kaluputan tumrap kaprajan negari ing parang raja badhe dipun patrapi pidana pati. Ambok menika namung nyolong gedhang badhe dipun patrapi pidana pati. Ambok menika namung nyolong tela badhe dipun patrapi pidana pati. Ambok menika nerobos lampu merah badhe dipun patrapi pidana pati. Lajeng ingkang korupsi punggawa-punggawa negari wonten negaring parang rajah badhe dipun pidana pati. Mboten, namung dipun kunjara 2,5 tahun menika. Adilipun wonten pundi? Lah nggih wonten mriku niku. Nanging nuwun sewu. Agungipun praja negari ing Parangrajah menika dereng ageng. Jernyatanipun ngibaratipun tetembungan negari ing Parangrajah menika ayom nanging dereng ayem. Agung nanging dereng ageng. Ayom nanging dereng ayem, miwah agung nanging dereng ageng. Menika namung dipun wolak-walik. Lah nggih, sengaja kula sengaja. Inggih. Awit sabab menapa? Awit dipun sababaken dening Ratu Gusti kula pun Sinuwun Prabu Gagak Sinampar menika ingkang dereng mengku suwijining garwa. Dereng mengku suwijining prameswari. Dereng mengku suwijining wanita ingkang kinarya njejeri keprabonipun Sinuwun Prabu Gagak Sinampar wonten kedaton negara ing Parangrajah. Pramila sakmangke sowan kula wonten praja negari Ngamarta menika kula namung dipun utus dening Ratu Gusti kula. Inggih menika Prabu Gagak Sinampar nalendra ing Parangrajah. Wonten ing menapa inggih dados wigatosipun kula menika namung kadhawuhan kinarya nglamaraken putri negari Ngamarta. Teges wale-wale menapa sowan kula menika namung badhe angebun boninjang anje Jawa sonten. Bun-bun ninjang Jawa sonten tegesipun grimis. Grimis menika tegesipun kula namung badhe ngemis. Ngemis dumateng putra-putri paduka Gusti kula Sang Nata, putri Ngamarta. Inggih menika wonten sajawi namung garwa ing Ngamarta inggih menika pun Dewi Wara Drupadi. Nuwun sewu, nuwun sewu. Dereng ngrampit anggen kula matur. Pancen kabyawara kacarita putri Ngamarta pun Dewi Wara Drupadi menika estu garwa Prameswari praja negari Ngamarta. Nanging Dewi Wara Drupadi garwa saking Sinuwun Prabu Puntadewa menika wujudanipun mboten sami kaliyan wujudan Tremos. Ya anu napa niku? Ning nuwun sewu. Maksud kula Nalendra Ngamarta menika nadyan ta garwanipun dipun suwun gandheng Nalendra Ngamarta pun Prabu Puntadewa menika kondhang ratu ingkang getihe putih. Ratu ingkang ikhlas lahir lan batos. Aja kok bondo donya, aja kok derajat pangkat kalungguhan panguwasa utawane negara Ngamarta. Nadyan ta gesangipun Prabu Puntadewa piyambak badhe dipun pasrahaken dumateng sinten kemawon dumateng tiyang sanes. Kanthi syarat sarana damel sarana katentremanan kabagyaning tiyang sanes ingkang nampi triman saking Sinuwun Prabu Puntadewa menika kala wau. Pramila aja meneh kok bojo. Nadyan uripe bakal dipasrahake. Pramila sowan kula namung kinarya lidah sinambung saking Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinampar. Sowan kula badhe anglamar dumateng garwa paduka. Saestu menika padhang ngarep padhang mburi. Tinimbang mengki dados regecekan, tinimbang mengki dados pangudarasa, dados rasanan para Pandhawa, kula tak blaka bilih kula badhe nglamar garwa paduka Kanjeng Sinuwun. Menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun ingkang kathah. Nanging menawi mboten dipun parengaken kula nyuwun pangapunten. Menapa paduka Sinuwun Prabu Darma Kusuma sampun siaga angadepi wadyabala saking negari ing Parangrajah. Ingkang samangke duka badhe ngebiyuki batang sayuta dumateng praja negari ing Ngamarta menawi paduka mboten sagah maringaken tuwin mboten kesedu maringaken ingkang garwa ingkang mriku pun Dewi Wara Drupadi. Kula aturi jaga jagang sing jero. Kula aturi damel beteng ingkang kandel. Kula aturi amata senopati senopati ingkang nggadahi tenaga linuwih. Kula aturi amata senopati senopati ingkang birawa. Kula aturi mata senopati senopati ingkang duga saged ngimbangi kridanipun wadyabala negari ing Parangrajah. Sumangga. Jaja muntap lerek kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondara andir ong idot nyomangolon cakra wadanira wadananira ambaranang ponang karot kanan riwe yen sinabet mring sagedheng bal. Oh oh. Oh. Panus maring jajalanan sekretaning bawana iblis lanet. Menungso ora tatanan. Sumadenta. Nuwun mangke. Ingkang jumeneng wonten ngajenganipun ingkang abdi Garjita warian pun Prabu Somadenta. Paduka sinten sinuwun? Tepung yen to kowe pancen durung tepung kelawan aku, iki Kadang Wardana Yayi Prabu Darmakusuma. Lekno mripatmu gatekno gobokmu aku ratu ing Mandura. Nata Mandura ya aku iki Prabu Baladewa. Paduka Prabu Baladewa nalendra ing Mandura. Dasar kemara nyata. Wonten wigatos menapa sinuwun? Wondene paduka andhepani dhumateng pisanipun ingkang abdi. Gusti. Ucapmu sing keri dhewe mau piye? Ucapmu sing keri dhewe mau piye? Kowe muni yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora masrahake Yayi Waradrupadi. Ana tanganmu kowe ngomong nek negara Ngamarta kon jaga jagang sing jero, gawe beteng sing kandel, senopati-senopati sing digdaya kon maju kabeh. Anggepmu kowe iki apa? Anggepmu kowe iki apa? Lah kok teko kowe sowan ning tanah Jawa lha kok cacangmu sageleme dhewe kaya ngono. Walah keparat Sumadenta wonten dawuh. Kowe ngerti apa ora? Iki Nalendra. Iki Nalendra, Yayi Prabu Darmakusuma sesembahanmu iki sing sowan ning ngarepmu iki. Iki Nalendra. Lah kok garwa Prameswari negara Ngamarta tok jaluk arep mbok lamar rabene karo Ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinampar, anggepe apa? Nuwun sewu. Kondanging kathah sami nyebataken bilih Prabu Puntadewa menika nalendra ingkang lila legawa ikhlas lahir lan batos. Aja kok bondo tonya, aja kok uripe dhewe. Aja kok gesangipun Prabu Puntadewa piyambak nadyan nyawa badhe dipun pasrahaken waton damel sera kabagyaning tiyang sanes. Langkung-langkung mriku namung garwa, langkung-langkung mriku namung wanita. Kula kinten menawi sinuwun Prabu Puntadewa, Pak Prabu Puntadewa pados wanita sanes, pados utawi badhe nggayuh widodari kula kinten badhe kelampahan. Pramila kula kinten menawi namung Dewi Waradrupadi kemawon kula kinten badhe dipun pasrahaken dumateng ngarsanipun ingkang abdi. Piye? Kowe muni piye? Garwa Nalendra kuwi ora saben-saben iso dipasrahke karo wong baen-baen kaya dedapuranmu kuwi. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Gagak Sinamar kena, kena arep nggayuh wanita kena. Kena mengku suwijining garwa Prameswari ning negara ing Parangrajah kena, ning aja garwane Yayi Prabu Puntadewa. Omongo, omong ning Ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinamar. Yen to dheweke keduga pengen gayuh widodari, omongo, omongo ning Baladewa. Iki, iki sing sago gayuhake aku munggah kayangan aku ora bakal wigiri-ringa gayuh lan Ratu Gustimu. Nuwun sewu. Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinamar menika tresna gandrung kelawan garwa ing Ngamarta. Pramila saged mboten saged iso mboten iso parikedah Dewi Waradrupadi kula boyong wonten paraja negari ing Parangraja. Gusti, yen to sing mbok lamar kuwi dudu bojone Nalendra, upamane sing mbok lamar kuwi bojone bakul mie ayam, ngono ora dadi perkara. Ora dadi perkara, mergo kuwi kawula cilik, kuwi dudu Nalendraning praja. Nanging iki ratu, iki ratu, iki ratu iki. Kowe aja sakeleme dhewe ngucap. Nuwun sewu. Menawi paduka badhe mepalangi dumateng karepipun ingkang abdi pun Sumadenta, kula mboten badhe ajrih. Kula mboten badhe maelu. Senyatanipun nuwun sewu. Kula menika sowan wonten praja negari Ngamarta. Kula mboten sowan wonten praja negari pundi? Mandura, negari Mandura nalendranipun sampeyan. Pramila nuwun sewu najan kaya gethok-gethok sing sok nggusah manuk. Pangandikanipun Prabu Baladewa. Nadyan sekranjang koplak aturipun nata ing Mandura, mboten badhe kula gugu, mboten badhe kula paelu. Nanging kosok wangsulipun nadyan ta saklimah pangandikanipun Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa, badhe kula agem sinuwun. Yo. Nek ngono pancen kowe wangkut. Pancen kowe wangkut kowe ora kena tak kandhake. Ora kena tak kandhani becik-becik. Kowe wis wegah nama warah, kowe wis nampik pitutur becik. Ora minggat saka kowe gretel golo. Kowe lah mati jeneng aku kowe parah. kertaning bawana iblis lan. Nuwun sewu Yayi Prabu Darma Kusuma sampun ngantos tumut-tumut dumateng perkawis menika Yayi. Nuwun mangke Koko Prabu. Kula badhe matur kaliyan paduka. Ih, kados pundi? Nuwun sewu. Menapa Prabu Soma Denta kala wau sampun nampi aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma? Dereng. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma dereng paring pangandikan dumateng Nalindra menika kula wau. Nanging nuwun sewu. Saderengipun kula badhe nyuwun priksa. Ih, kados pundi? Ingkang dados Nalindra wonten Praja Negari Indraprasta menika kula menapa panjenengan? Mudhar kowe. Kula aturi wangsulan. Ingkang dados Nalindra wonten Praja Negari Ngamarta menika Puntadewa menapa Baladewa? Lho lha nggih cetha Yayi Prabu Puntadewa lha ngaten nggih. Nggih to? Nggih to? Nggih to. Nanging nuwun sewu. Menawi ingkang dados Nalindra menika kula, Nalindra nampi dayoh, kula ingkang kedayohan. Dayohipun inggih menika pun Prabu Soma Denta Nalindra Inggarjita Waryan. Leres ngaten to? Inggih, inggih, leres, leres. Paduka mriku dados Nalindra ingkang kedayohan pun Prabu Soma Denta. Lajeng kados pundi, Yayi? Ingkang gadhahi Purbawasesa nundhung kelawan dayoh menika prayogi lan pantesipun Nalindra utawi nayakaning Praja Negari Ngamarta. Lah menika cetha ingkang gadhahi Purbawasesa menika Nalindraning praja. Lah kula tak nyuwun priksa. Ingkang nundhung Prabu Soma Denta menika kala wau Puntadewa menapa Koko Prabu ing Mandura? Lah kula Yayi. Menawi mekaten kula tak nyuwun priksa. Gandheng Prabu Soma Denta menika dayoh, kula tak nyuwun priksa paduka rawuh wonten Praja Negari Ngamarta menika jejeripun menapa? Wangsulan. Iya ya. Jejeripun paduka menika menapa? Nuwun sewu jejer kula dayoh, Yayi. Nuwun sewu menapa pantes menawi dipun raosaken menapa sae menawi dipun dulu. Ning atase dayoh kok ngundurke dayoh menika menapa trep? Nuwun sewu, nuwun sewu, nuwun sewu. Nuwun sewu, Werkudara kowe ora ngentahi rembugku lho. Ora. Rembukan ya rembukana dhewe. Nuwun sewu. Sekawe kula sampun matur bilih menawi praptanipun Prabu Soma Denta menika badhe damel tentrem madyaning Praja Negari Ngamarta, paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kedah nglenggahi bawa laksana minangka Nalindra wonten Praja Negari Ngamarta. Inggih. Menika sampun sepakat. Inggih. Nanging menawi Prabu Soma Denta menika praptanipun wonten Praja Negari Ngamarta namung badhe mebudheg banyu bening kawontenan Praja Negari Ngamarta, paduka sampun ngantos cawe-cawe kula ingkang badhe temandang. Lah kamangka nuwun sewu. Prabu Soma Denta menika sakmangke badhe nglamar garwa paduka piyambak inggih menika pun Yayi Ratu Wara Drupadi. Nuwun sewu, wonten mriki menika kula ingkang boten narimaken Baladewa ingkang ora trima. Ana bojone wong kok arep dijaluk, ana bojone wong liya kok arep dilamar, arep dirabi karo wong liya, mongko isih winengku garwa. Menika kula ingkang boten mathuk, menika ingkang dados jalaran kula nundhung dumateng pun Prabu Soma Denta menika kula wau. Inggih, inggih, saderengipun kula lereke ngrembak dumugi wonten semanten. Kula namung badhe ngambali atur kula ingkang dados Nalindra wonten Praja Negari Ngamarta kula menapa paduka panjenengan. Panjenengan lajeng ingkang gadhahi Purbawasesa nundhung dumateng dayoh kula menapa panjenengan. Panjenengan ugi. Paduka menika jejeripun dayoh menapa nayakaning praja menapa Nalindra? Nalindra wonten Praja Negari Mandura. Lajeng paduka rawuh wonten negari Ngamarta jejeripun dayoh. Lajeng Prabu Soma Denta menika kula nuwun sewu. Praptanipun wonten Praja Negari Ngamarta badhe nglamar dhateng Yayi Ratu Wara Drupadi. Nggih, leres, leres. Nuwun sewu. Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika Puntadewa menapa Kaka Prabu Baladewa? Sinten? Ayo cetha kono to ya. Puntadewa menapa Baladewa? Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika pun Yayi Prabu Puntadewa. Ingkang gadhahi purba wasesa lan wewenang masrahaken utawi mboten Wara Drupadi dumateng pun Prabu Somadenta. Kula menapa tiyang sanes? Panjenengan. Panjenengan. Lah nuwun sewu. Kula dereng matur kok panjenengan nuwun sewu sampun lanyo-lanyo nundung dumateng Nalindra menika. Werkudara piye? Mbuh. Wah, rembugmu karo Puntadewa iki kepiye? Iya, iya. Lajeng warengipun nuwun sewu. Ingkang Raka badhe nyuwun pamit. Nyuwun pamit dhateng pundi? Pasewakan dereng kula bibaraken kok. Paduka sampun badhe jengker. Duh, piye iki? Werkudara kuwi mbok ya omong aja ming meneng wae. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Yen to pancen praptani Somadenta kae memung arep gawe ora ribet ning Brajanegara Ngamarta. Werkudara sing temandang. Werkudara ana dawuh apa? Yen to ratu ora dawuh, prayogane si Adi ora sah njumangkahke suku ngrembahake asta. Ngundurke kelawan Prabu Somadenta. Waduh. Menawi ngaten kula dipun paringaken. Kula dipun paringi purba asesa ngunduraken dumateng Prabu Somadenta. Awit nuwun sewu menika sakmangke kula kinten badhe damel rusuh kanan Brajanegara Ngamarta. Lah menawi paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang tinemunipun sepuh menawi nyuwun purba wasesa. Dipun paringi purba wasesa ngunduraken pun Prabu Somadenta menapa mboten kepareng? Cetha mboten. Piye iki Werkudara? Mbuh. Werkudara ana dawuh apa? Si Adi aja milara kelawan Prabu Somadenta ya Yayi. Ora. Wah, aku duweni rasa kamanungsan. Iya. Mengko pun Kakang ingkang bakal masrahake Yayi Wara Drupadi ana ngarsane Prabu Somadenta. Yo. Si Adi sarujuk. Sarujuk. Tenan lho. Tenan. Ora ngapusi. Ora. Yen ngapusi teges tetel kasatriyaning Yayi Werkudara. Yo. Sumpah. Aku sumpah. Wah. Yen to ngasih mengko Werkudara nglanggar sumpahku, teges ora dawa sumurku. Iya, aja milara tenan lho Werkudara. Yo. Aku wis sumpah. Arjuna kula wonten maring dawuh. Somadenta aja mbok pilara. Mboten. Kinarya ngantepe tekadmu sumpah kaya kakangmu. Inggih. Kula sumpah menawi ngantos sakmangke kula milara dhateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Arjuna piye? Menawi ngantos sakmangke kula mula sara dumateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Iya iya Arjuna. Inggih. Kaka Prabu wonten dawuh. Menapa paduka sampun sarujuk menawi kula masrahaken Yayi Ratu Wara Drupadi? Sarujuk Yayi, sarujuk. Menawi sarujuk sampun ngantos paduka milara. Ampun ki. Ampun dipilara nggih. Nyuwun tulung, banget nyuwun tulung. Inggih Yayi. Menawi sumpah prasetyanipun ingkang Raka ing Mandura menawi kula ngantos milara dumateng pun Prabu Somadenta. Kula pesthekaken mboten badhe dawa sumuripun. Ingkang abdi pun Baladewa. Mboten badhe dawa menapanipun sumuripun. Estu lho Kaka Prabu. Nggih, mboten badhe dawa sumuripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih, menawi mekaten ngaturaken panuwun. Inggih. Api-api. Ayo prayogane engko bubar pasewakan. Somadenta goleki nang endi lendele. Yo, nek wis ketemu kecek ndase. Alon-alon aja nganti krungu kae. Werkudara. Iki kowe guneman apa? Ngrembug kaprajan negara Ngamarta. Ah menika kala wau ngrembug Werkudara badhe nyaur utang dhateng kula. Ngaten. Lah Werkudara menika tasih nggadahi utang 3,000 kaliyan ingkang Raka ing Mandura. Estu lho. Iya. Werkudara aku krungu rembugmu lho Dimas. Estu estu menika mboten ngrembak napa-napa. Menika namung ngrembak utangipun Werkudara kaliyan pun Baladewa. Baladewa menika dipun genahke utange kaliyan pun Werkudara menika. Ya ora? Iya. Menawi ngaten ngaturaken panuwun. Yayi kembar, kula wonten dawuh, kula wonten dawuh Koko Prabu. Aku kok rada-rada cubriya kelawan Koko Prabu Mandura apa dene kadangmu Werkudara. Yen to nganti mengko Siadi nyumurupi Werkudara apa dene Koko Prabu Baladewa milara kelawan ratu kae mau maturana ngersaning pun Kakang ya Yayi. Inggih ngestuaken dawuh. Apa? Ana sing laporan ning pengarepe tutuki wae ndase. Yo, aja kuwatir. Bayi-bayi ora wani karo wong gerang. Menawi mekaten gandeng kula kinten sampun cekap rembaking pasewakan. Inggih menika pun jam 11 pun wancine limbukan. Koko Prabu, kula wonten dawuh. Saestu kula borong babagan kawontenan menika. Sampun ngantos wonten regejekan wonten Praja Negari Ngamarta lan sampun ngantos milara dumateng pun Prabu Somadenta. Iya, sumpah. Iya, kula sumpah. Menawi ngantos kula milara kula mateni dumateng Prabu Somadenta mboten badhe dos miripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih. Yen mangkono nakula sadewa, kula Koko Prabu, kula Koko Prabu bubarna kang padha seba pun Kakang kundur ngedaton. Ih, nokno ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Lah iki bubar tenan kula. Yo. Iya ya sing ati-ati kembar kaya wis ora ana dawuh maneh. Nakula sadewa ya pinten tangsen. Purnagati ning Mananggilan. Arsa Sang Rata kundur ngedaton jeluk saking dampar jana kinabir gambaran gading. Kadharaken sanghyang para Banjedi Jaka Paloro-loro. Manggung tanggung Jaka Paloro ing samya ngambil pacaring Prabon. Kawistara tindanya Sang Sri Narana lamun Cinandra yayah Jawata kairing widodara widodari. Oh.